Kaki lo kendel. Kaki lo kendel. Biru ya sini kan dong. Astagfirullahaladzim. Kentong pongge kuwi ning ngendi nggon ki wis kelase bintang tamu. Saka desane Mas Dumika. Nggih mriki tonatan kentong pongge kok ora enek ajine. Bukan cilik-cilik kok iso delok tong-tong. Kalau iki piye? Iki tutuk kena iki. Iki
kok kena. Iki acaranya adikku. Beritanya adikku. Dulur lanang dhewe. Iya, gua namanya kentu-kentu deh. Ini mosok mlebune ora kajen. Nyapa poge teko poge. Menteri penerangannya piye kok? Ya musa bocah cilik-cilik iki lho. Apa nek iki lagi sing sampeyan iki? Kan ndele jabang bayi ya. Lah ndak ndele wedi blas. Tapi iki ki lak apik meriah to nggih. Apik. Acarane Mas Duika rasa kurang temangane piantune Duika nggih nanggap reok lho dadale iki lagi anake sapa nanggap reok sampeyan mbane ora kok dingge-dingge tapi ya dingge umum tangga teparo bebas melihat nek tangga iki penting wi ning menika acara wis kene budang menika iku apa to mantan kok budang ana buat atraksi sing apik atraksi ya Bang aku dhewe keroken ya masa kok ngombe karo nggih niki nuwun sewu niki tanggapan ping pindho niki dek wingi teng ngebal terus niki teng mriki masa dek iki keroken iki ya sik keroken iki ketok kul makane iki contohne aku contohne apa nek arep tanggapan ki adus dhisik adus tombone iki yo aku nyakane terus. Ya ora masuk angin iki keroken aku. Parang juga. Tanggapan keroken. Pola desa sing apik. Aku tak mengedukasi kancaku TK dhisik. Duduk, gerak. Diingat-ingat ya teman-teman, jangan berkeliaran di area panggung karena nanti kalau kamu melayu-melayu di sini itu berbahaya. Mas Bongge itu rencana salto dari sini ke Tambak Bayak sana. Kayaknya ya diam ya aku ya. Yuk.
Ojo sampai buku pongke, ojo paku pongke. Rapi ya. Pongke iki gudikan. Gudi-gudi kono tak batesi kono. Paling ndak kowe iki mbok yo paham dhewe iki nek kene tenggiriane sinten. Baji. Baji iki nek pas lore dhewe aduh. Jalion sesepuh. Nek dirapi dalam rangka tas kurang putrane. Mas Dika. Kali bakso. Mbak Ayu. Iki omah talun to. Omah talun ngebel. Ya ento wong reoke sakmene mbane. Jate sakmene mbane. Nekane kentung pungge dike memeriahne acara iki lak yo apik to. Apik apa wong lagi buka ngene asar-asar. Lah kok asar-asar. Wis sambatan kon becek banget. Iki apa to iki kok ngono kok. Dulur kok sak iki kok pamane sambatan ki nuwun sewu nggih. Itu aku ra seneng aku nek ngomongke dhuwit ngene iki. Ra seneng rasa budak. Kowe iki paling endak contohane aku. Ngono piye? Paling endak adewe iki nek kene lak tenggriane Mbah Ji. Kuwi lak sesepuhe adewe. Sepuh. Mas Duwika ya padha karo adine adewe. Adine awak dhewe. Kanca. Ayo kang lebu. Kanca plek. Lah iki ngene iki biasane adewe nek Ponorogo kuwi lak 1.500. Kenekan kanca dhewe ya wis 1.000 ae wis. Lah aku yo ngene iki to iki kok nyapa to ngomong dhuwit iki dulur lagi. Lah anjere kok bengkok ora 50. Piye to iki? Ngono piye? Biasane adewe Ponorogo iki 1.500. Itu tamu oke itu. Lah ya iki lek terbukti Mas Duwika kuwi apik. Koncone oke. Bandingane oke. Ngawi teko. Lah iya teko. Lanjut teko. Koncone jobo sing oke oke. Ya, sing jobo sing oke. Kok urung wis enak. Ora apa-apa kok ngomong. Loh. Kok tak potong melemu. Apa ketekane bikin wis. Bocah kok iso karo pede ae. Aku aja pedi. Yo ngene to. Aja. Yo.
Hei, patut itu rasa dikendali kan? Saya kira nanti kan, icik icik. Wah ini kalau dia berapa ini? Rasa kabeh itu. Kowe kuwi lak wis tak omongi. Nek emas tanggapan kowe iki aja ngetutne ae. Suaramu mbok sing penting ngono aku malah digumong. Kowe iki mbok aja ngono lho sesone iki lho walah jane biyen iki bocah iki patut tak iki tak gandeng iki biyen ayu menik-menik. Ayo apa bos? Oh biar terbes. Tapi lak ora ero to kowe. Ya toh. Aku ki biyen iki nglateni bocah iki. Oh iya. Ben saya ayu menik-menik, saya ayu menik-menik. Ya. Biyen tak treatment tarik benang iki lho. Oh di Surabaya. Ngomongnya Surabaya, terus Jakarta, terus kari dhewe ning Thailand. Ning Surabaya tarik benang kenceng neh. Beneran kata tuh kowe. Tapi iki rodone ngono. Terus rada mlorot. Tak gawa ning nggon Jakarta. Tarik benang neh. Ben ora molotne. Kenceng neh. Ya. Terus kari dhewe ning nggon Thailand iki aku. Apik to malah. Api apane getun aku. Napa? Bisa tak tarik ke pindho kuwi ketelu ning Thailand kuwi. Napa? Lha kok bulu menjinge pindah rene. Sampai ngene kesuwen. Lah iki pindah rene iki. Mangkane kira rodok. Hei. Suaramu. Gedokmu. Kentong iki bogrem iki kok kudu ana ternyata. Kowe sing undangane iki sapa? Gimana dodane gimana? Loh, itu kok enek. Piye nggih? Sing undang kowe iki sapa? Ya jenenge aku. Namanya? Oh, piye? Aku sing undang sapa piye? Omong iki sing jelas lanjut iki jenenge Pramos. Enek. Kok kasih rasa. Pramos kowe. Ya siji ya. Oh nggih. Iki nek ngomong kudu kalem-kalem. Kowe omong karo iki kalem-kalem. Kowe ora usah ngene, kowe fokus omong. Wes. Ini Mas Menggi. Apa gitar? Kayak rombongan kono kayak nyolong ya. Biasanya di Pripun Mas Ini jangan coba tekel kowe. Kukis. Kowe kira iso ora donga, cok ngeyel. Donga nang angel loro kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kira kan metu coba bisa itu Dongane sing apik lho. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum wa min anfusikum asbatan tasbihu ilaihi. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Wa inna fi dzalika likala atalika min tafakkaru. Boleh tapi lah jawabannya masalah. Artinya apa tanda? Artinya bahwa sesungguhnya menekan saling air Tuhan itu menciptakan makhluk yang berpasang-pasangan. Benar. Ada wanita, ada pria. Harus berpasang-pasangan. Berpasang-pasang enek langit ya enek bumi. Enek awan, enek bumi, enek ngisor, enek bumi. Nah, iki lho. Wah, Gusti Allah ini nyiptakne manusia itu berpasang-pasang. Oh lah ya mungkin berarti adewe kudu percaya besok bakal nemu jodohnya adewe. Kaya Mas Dwi menika pun nemokne jodone. Lah terus aku jodohnya sama aku. Lah ya kan kowe bener to. Iya. Enek lanang, enek wedok. Enek langit, enek bumi. Nek Mas Dwi lanang, jodone Mbak Ayu wedok. Lah kowe iki bojomu dhuwur. Kowe Cara wedok modele kok kaya ini. Cara lanang kok ya. tapi ya sih. Bapak sama
nuwun sewu nek saranku ya mending kowe cah loro iki gandengno ae. Aku gandeng karo ki gak apa-apa tak gawe duit bondo. Tak tumbale. Ya mugi-mugi Mas Dwika kalian Mbak Ayu dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, enggal diparingi momongan, ayem asale bangun rumah tangga, diparingi rezeki lancar. Nanti Aku karo Mas Dwika lo siji Mas, awak dhewe padha senimane seperti eling. apa? Awak dhewe tanggapan luar kota kadang ngerti wong wedok ayu kok. Bener. Pas barang mak kotek. Oh, ayu. Oh, ya ayu bojoku. Oh lah ya. Ben hubungane ben awet. Berarti eling lan Mas Padha. Eling sing ning omah. Pas padha ning jaba. Pas padha aja sampe kegodho sing jaba. Ayo Mas ya Mas ya. Senimane budone oke. Anakku, bae entek ayo entek. Entek mamaku ya mamaku. Mama kuwi apa kok ya? Iki anakku iki. Sik enek kancane dhewe. Endi? Mas Kenduk, Mas Kendus. Mas buat cilik. Kendus lo maju lo Bang. Iki Lala. Satu. maju ayo, maju. Karo ciplek. Kowe ora menghargai aku, Bang. Kendus Kauman. Ciplak ayo. Rencane yo Mas Dwika. Ragu-ragu pulang saja, Bang. Mas Agus. Terus. Oh, benar. Oke. Perwakilan iki ya. Mas Arek lho. Kudu Pak Arek. Ciplek iki lho kok Pak Arek. Tarik. Mas Arek iki kanca utek. Aku ora enek iku lah dadi lah. Lah ini. Untung selamat. Lanjut. Ning. Ada apa? Siapa di bawah? Masih rame lah kan. Tapi hutan apa nih? Ayo Cak, ini kami anu Surabaya. Raya Allah. Aku gak mabuk. Aku mabuk. Kowe kok datangan saking Surabaya. Paling meneoke ku parkir ning kene ya.
jiwa kowe. Wong paitan ora sitok 50.000 potonganmu. Orang kok bingaran iki pengusaha media kuwi. Rezeki wis enek sing ngatur ngono. Oh, Brek. Sing jarene kowe sapa? Lah yo dibute. Lah kok potong ngalami pacitan to? Iki bojo ngono. Iki tombong. Kanca duwe kaya ngono kok nemu anu. Slaweding iki. Terus. Terus. Terus, terus. Terus. Ini sudah maju lah apa? Tak cuma hubungan.
apa-apa.